ngrasake ayumu. Dasar ayu kuntil lekong. Tak rewangi pelan belum ngene kok. Cicik ae kok. Bang iki sampeyan kok kira seneng Tak kok no. Lan kalong anteng. Manuta nduk cahayu gemoda. Sembrono pi atiku iki nganti rontang-ranting tan bidane kaya godhong gedang kae sing telak angin kok. niku lak sampeyan. Mbok sampun panjenengan kondang kemawon kok. Kepengin ngerti sithik ya lho. Napa iku Gambare gambar napa? mbok duduhke wae aku wis marem. Lah nggih niku napa? Gambare kuwi lho, gambare kuwi lho. Gambar napa panjenengan iki lho kok Kowe aneh? gelem ora? Mboten kok. Apa aku tekolan mentolo karo kowe? Timbang kula nika dados karo panjenengan. Cek jenengan badhe nyedak niku mboten napa lho. Ketun gurine kowe. Apa kira ngerti segara wirotan? Anak bondo. Kudu duwe ponakane Bang BRI lho. Kowe arep njaluk apa? Apa njaluk pitukon PTX? Kowe ora usah ngono. Iki tenan apa ngaku lho. Paten kowe ra gelem bakal tak adulke karo Gusti Malih Kebo Mundaran. Hah? Kadulke dados karo wirutan. Mesti bakal adul karo bakal tak rati yen kaya
Mongko ora dak timbali. Ana wigati opo? Kaleresan ngendika panjenengan dalem Kamas Rangga Janur. Nembe kula menika tumodok wonten ing dalem Taman Kaputren karawan dene panjenengan Kadang Dalem Wijaya. Ing wekdal sakmenika Kadang Dalem kepengin sanget pinanggih kalih panjenengan Kamas. Wijaya bakal ketemu klan aku. Nggih Kamas. Opo karepe Wijaya? Sedaya kala wau kula boten mangertosi menapa wigatosipun Wijaya kalih panjenengan. Pramila kula menika matur kalih panjenengan Kamas Rangga. Larapake ana ing pangarsaku. Oh, ngaten panutu dalem kula ingkang suwun Kamas. Kyai Wijaya paring dawuh. Sadurunge pun Kakang nyuwun pirsa klan sing ana sira pangestu ngatur sing tapan. Dahat ing pamundi saengga Jepang. Namung ngaturaken sugeng ing pangapunten Jepang. Dak tampa rasakake ana ing sanubari kinareng Basuki. Muga langgeng anggonku juneng sewah. Mapan ana ing Gunung Kipas. Kyai Wijaya Paring dawuh. nuwake rasa pitakon ana ing sajroning atiku. Kaya dening sinamber gelap ing mangsa ketiga. Kaget ana ing sajroning ati. Jeneng sira karaya-raya munggah ana ing Gunung Kipas. Ngadhep ana ngersaning pun Kakang. Apa to pancen jeneng sira? Amung tuwi kaulujiganing pun Kakang, apa to pancen ana wigati? Tempraping pun Kakang. Kang Mas Rangga Janur. Saderengipun nuwun pangapunten dhateng awit minggah kula wonten ing Gunung Kipas. Boten caos kabaran langkung rumiyin. Awas. Sepisan kula badhe tuwi dhateng kalijunganipun panjenengan mergi ageng sanget kapangipun pun Kadang dhateng panjenengan. Dadi jek duwe rasa kangen lan pun Kakang. Syukur yen to Dungkat angka kang. Namung badhe nyuwun sabiyantu dhateng panjenengan. Sabiyan, Nika nyuwun sabiyantu apa? Kang Mas Rangga Janur. Dadosaken kauningan panjenengan. Ing wekdal sakmenika garwa kula Dian Gayati dipun sengker kalian Paman Jayakati. Pramila ngantos minggah wonten ing Gunung Kipas. Nyuwun dhateng panjenengan kedah ngunduraken garwa kula Dian Gayatri Kang Mas. Aku kudu mbalekake garwamu Gayatri. Betul, Mas. Apa to pancen kabeh mau wis kok petung, wis kok perang-perangake. Wijaya nganti njaluk sabiyantu kelawan Rangga Janur kang supaya balekake si garwamu Gayatri. Kang Mas Rangga Janur. Sampun kula penggal kanthi weninging abdi kang suci. Petrono kula mangertos. Bilih panjenengan menika ing wekdal sakmenika sampun dados senopati wonten ing Kediri.
suwe mijet oing dahmi. Apa kowe ngerti? Rangga Janur nganti jeneng Senopati mapan ana ing Gunung Kipas. Kuwi saka tanganing sapa? Mung saka Pali Mirmahning Prabu Jaya Katwang ana ing Kediri lan saiki kang diboyong ana ing Singosari. Mula saka kuwi ngertenono yen to aku sudi sabentu klan kowe Wijaya. Waduh, Kang Mas. Kang Mas Ronggojan. Panjenengan menika kadangku. Menawi toh kula mboten nyuwun sabiyantu dhateng panjenengan lajeng kalih sinten. Dadi kowe sik nganggep yen to Rangga Janur kuwi sikadangmu. Wijaya, biyen ana apa saiki dadine ngopo? Halang kowe kapundhut putra mantu. Ana ing Praja Singosari, mantuning Kertanegara. Kowe mukti, kowe mulya. Ana ing Praja Singosari ning kowe babar pisan. Ora eling lawan Rangga Janur. Kowe lali lawan Rangga Janur. Nek pancen kowe eling, kowe kudu ngerti mbiyen Rangga Janur kuwi sapa? Lawan Wijaya. Biyen kuwi Rangga Janur lan Wijaya putraning Rembutal. Wijaya lan Rangga Janur ngombe sak cintung. Wong loro mangan tunggal ajang, tunggal piring. Kuwi wong loro. Ning aku wis duwe krasa. Wis duwe rasa lan rumangsa nek sejatining Rama Lembutal kuwi mbang cindhe mbang siladan. Welas asih kelawan kowe ning ora welas kelawan Janur. Samu barang apa wae sing diparingake kan Rangga Janur beda lan Wijaya. Nyataning semono uga mbiyen Rama ngandhakake muktine Rangga Janur, muktine Wijaya. Ning bareng Wijaya wis kelakon mukti lali klan Rangga Janur. Ngertenono Rangga Janur tanpa pali mirwaning Sang Prabu Jaya Katwang ora bakal kelakon mukti. Ora bakal kelakon mukti. Saben-saben aku bela kelawan Kertanegara ana ing Singosari. Apa kanugrahaning malah midak rasaning Rangga Janur. Kaya dene ora dianggep lawan Prabu Kertanegara. Bareng saiki wis diwene kamukten lawan Jaya Katwang. Saya-saya kowe njaluk balining Gayatri
Apa ora bakal soroh nyawaku lawan Prabu Jayakatwang. Mula sapa Wijaya, aku ora sudi sampeyan kelawan. Saestu panjenengan boten saged sabyantu kateng. Nggih. Kang Mas Ronggo boten napa-napa. Nawi panjenengan boten kersa sabyantu kateng. Ning kula namung minungkas minggah kula wonten ing Gunung Kipas kinanti deku-deku nyuwun dhateng panjenengan ning ewa dening cabar mergi panjenengan boten saged eling-eling dan eling-eling Mas. Lamun toh besok ana laskar Singosari ngecak perang ning Gunung Kipas ampun utuh kalih Wijaya tak tundung saka Gunung Kipas. Den kempet den indet paribasaning kaluputaning Wijaya tumraping pun Kamas. Bareng ngerti yen to Wijaya dak tundung saka ing Gunung Kipas. Tawang tangis ngrerepo ana pengarepanipun Kamas. Apa Kang Mas Ronggo Janul menawi kadang panjenengan Wijaya gadhahi kalapatan kalih panjenengan Boking Kiyo panjenengan menika kedah paring kawelasan dening kadang panjenengan menawi badhe nyuwun sabyantu menapa Boking panjenengan menika kedah nglampahi Kang Mas. welas? Apa to pancen Wijaya welas kelawan Ronggo Janur? Kene menapa boten welas kalih panjenengan. Kabukteni Ronggo Janur ra ngemis kelawan Wijaya. Nek pancen kowe bela kelawan Wijaya ya aku ngerti kowe paukir. Kowe welas kelawan Wijaya. Kowe durung bisa nutupi deleng atimu nggonmu duwe rasa tresna kelawan Wijaya. Apa to pancen kowe bakal ngambali mangan sego wagan? Kang Mas Ronggo Janul ampun panjenengan menika dak dumateng kula badhe kula semanten anggen kula gadhahi tresna kalih Wijaya ing sakmanipun kula boten Kang Mas. Ora usah. Tresnanipun panjenengan Kang Mas. Ora usah kok tutupi, ora usah kowe kumbi. Nek pancen kowe jek duwe rasa tresna. Keton aku mundhut karo klan kowe paukir. Mula saka kuwi paukir tinimbang kowe bela klan Wijaya, abot klan Wijaya. Kowe lilo klan Ronggo Janur minggato suwe. Kang Mas Ronggo Janul ateges kula sapila kalih kadang panjenengan Wijaya menika boten Kang Mas. Sedaya menika kula gadhahi kawelasan kalih Wijaya Kang Mas. Pramila panjenengan menika ampun nundung dumateng kula Kang Mas. Ya iki Tresna kula mutuh kalih panjenenganipun Kang Mas Ronggo Janul. rasa welas kang ora bisa nutupi. Yen to kowe sejatine isih duwe rasa tresna kan. Dian Wijaya Kula semangat satemah
aku lahir tumsing batin kowe. Ning kene opo tek-tekaning piwales. Kowe ora bisa nglalekake kelawan sing kian Sampun kula putih daya. Sampun kangen kalih Kakang Panjenengan Wijaya Kang Mas. Nek sakmenika kula sampun boten tresna kalih Kakang Panjenengan Kang Mas. Saestu kula niku tresna kalih Panjenengan Kang Mas. celenging ati kaya dening selak marang kasunyatan. Kowe ora tresno karo Janur ning kowe tresno kelawan Wijaya. Nek bar belo klan Wijaya kena nanging dong tinggi kalau musiki kowe paukir minggat saka ing Gunung Kipas minggat to minggat Janur, mripatmu wis ketutupan pangkat lan derajat. Lali lawan sekadangmu lan garwamu, Janur. Sopo Wijaya tak ngibaratake godhong suruh diwolak-walik beda rupane ning yen digigit padha rasane. Janur, kowe aja tebah-tebah dodo, tampel wentis. Yen pancen kowe lancur ing jagat pitataning dewa kang kinasih, ora tedas bapak panimpan disani Garendong. Musuhmu aja Raden Wijaya. Iki lawe musuhmu. mati sultan tetep ya kamu sungguh